Tasik semangat ya ibu bapak. Tasik semangat ya. Sepindah maling ya ben semangat ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya matur semanun. Wilujeng dalu ki bapak kalian ibu masyarakat pundi mriku. Tugu nggih. Nggih. Wilujeng dalu ugi bapak kepala desa ugi perangkatipun ugi bapak-bapak panitia wilujeng dalu sedaya kula kalian kanca-kanca badhe ngaturaken pasugatan gending-gending manis campur sari semangka Kang Mas dibaringi ninggang katresnan. Budi Wijaya
Sugeng dalu Mas Jono. Nggih, kula sing dalu. Neng Dias, si kecil. Gimana? Suaranya sudah kelihatan. Saya banget benan, saya pokoknya. Nggih, matur sebenarnya Neng Dias sampun ngaturaken tembangipun. Ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Nggih, alhamdulillah. Dik utawi dik ya cicil neng. Nggih, mboten apa-apa. Soale cek legan, cek plat kuning kula. Plat kuning iki kan. Nggih, matur sebenarnya dumateng masyarakat Juwono. Tugu Juwono. Lengkape ngoten. Tugu Juwono nggih matur sebenarnya. Dinipun nika menapa? Dalu niki Budi Wijaya tampil ten desa mriki malih. Kurang lebih sudah 5 tahun LBWJ nggak pernah di sini no. Oh nggih Mas. Saya baru ingat pagi-pagi loh. Koyoke aku ya berarti nate mriki nggih? Sampun nate mriki. Sampun nate mriki. Waktu Abah Sahid dulu. Oh waktu Abah nggih. Saniki gantos putrane Abah Didik Purwanto alias Mas Gundul. Mas Gundul piyantune ganteng. Nggih. Baik hati dan tidak sombong. Nak ngono abi Rabi. Ya nggih. Nggih alhamdulillah niki Budi Wijaya yang masa kini nggih Mas nggih. Yang masa kini. Nggih, selalu terbaru dan ada yang terbaru di belakang saya niki napa Mas? Videotron no. Videotron Budi Wijaya sekarang sudah pakai Videotron. Harus mengikuti zaman ini sudah modern. Nggih. Kita harus mengikuti dituntut dengan kemajuan zaman no. Alhamdulillah nggih, campur sarine nggih wonten jaranan rumiyin nggih Mas. Pembukaane lengkap pokoknya wis. Nggih. Nggih, langsung kemawon. Nggih, monggo niki. Kita kasih kesempatan panjenengan Bapak Panitia. Bapak Panitia ugi Bapak Kepala Desa perangkatipun menawi ngersakaken lagon campur sari semonggo Bapak. Nggih, monggo. Oh, kula aturi minggah. Gak penasaran loh. Nggih. Tibake oleh ya munggah panggung boleh. Oh, angsal. Tapi khusus untuk Bapak Panitia ugi Bapak Kepala Desa. Nah, begitu ceritanya Bapak. Monggo, yuk untuk yang lainnya duduk di bawah. Duk, ayo Mas, keprak Mas. Yo. Yo. Ketua Panitia no. Nggih niki Bapak Ketua Panitia. Monggo Bapak. Monggo Bapak Ketua Panitia, Bapak Sukoco. Bapak Sukoco. Pak Sukoco. Yang mana beliau? Teleno. Nggih pun ini Bapak Sukoco. Monggo Bapak. Nggih monggo. Langsung nggih sat-seti mawon. Yo. Asoy. Ya Mas. Nggih, pripun? Nggih Mas niki Bapak Panitia nyumune nyidam jemblem. Wow, nyidam jemblem. Kelihatan sudah kental sekali Pak, sudah pegang mic. Nggih. Bang Piyambak. Nggih. Nggih, monggo. Monggo Mas. Delewung. Nyidam. Delewong sudah siap? Siap, Bos. Tareman.
Yo jemblem sing mbok kempol kuwi. Penasaran opo yo tenan kowe dodolan jajan nyawang kowe sing patut jajan mesti wae jajanmu yo enak tenan yo jemblem sing mbok kempol kuwi yo jemblem sing mbok kempol kuwi kena jemblomku langsung blek wonge Mas. Nyidam jemblem gini. Nyidam jemblom sampun. Ternyata suantene suaranya wow. Saya banget. Nggih kados MC Mas. Berarti sering kulino karaoke Bapak ini. Kados ngoten. Nggih.
Oke, untuk saudaraku Sabu, saudara Wijaya. Oke, terima kasih banyak sudah jauh-jauh hadir ke sini. Sudah request nih dari sore. Ada yang minta asmara. Juga yang di belakang tadi minta apa itu? Lagu yang kedua. Iya wes. Enten apa? Buatan bangki kelutan ketan ini. Oh, sing di belakang. Nah, Ten mriki enten jambu alas, Mas. jambu alas, wow, oke, Pede mau. spesial untuk Bapak Pak Brengos. Pak Frank. Aku gak paham jenenge tak terus Pak Breng ngono ae wis. Nggih gampil ngoten, Mas. Heeh. Nggih pripun panjenengan Bapak panitia dulu nih. Nggih niki nyuwune pedih. Pedih. Nggih. Wow. Jan wis pedih bae. Sakno. Nggih. Jare jawian keli bener. Sik, Mas. Dirunding sindene sinten siji iki ngrundingan jan. Heeh. Nggih dari belakang ada yang minta egone wong tuwa. Oh, nggih siap. Mangke diladosi. Berunding dulu. Niki nyuwune kawin kontrak, Mas. Kawin Pun dilo nggih. Aja obong-obongi maneh. Musisine bingung. Bingung mangke. Wis disiapno yuk. Napa niki bae yang Kawin kontrak, Mas. kawin kontrak hampir Nggih. sama benang merah. Ayo, Pak. Ayo, Pak, tak kontrak dulu, Pak. Sak minggu ae, ya. Kok nek pengen tak terus tak ulang. Waduh.
Terlanjur cinta mati kau yang ku sayang. Cinta ini bisa ku perpanjang. Sila kawin kontrakan. Berapapun mas kawinnya kan ku bayar kontrakan. Cintaku ini hanyalah untuk abang. Oke, terima kasih. Anu napa? Oh, Bapak Anu napa? Bapak Sekdes. Oh, Bapak Sekdes. Kali Bapak Kepala Dusun Jono, Bapak Gatot, monggo. Nggih. Oh, nggih. Nandi duwe gorong entek kok. Mas. Nggih, Neng. Pripun? Niki wau tasih enten Bapak Gatot dereng mriki lho, Mas. Monggo. Panjenengan Bapak Gatot yang jadi tambah. Nggih. Sekalian Bapak Sekdes. Bapak Sekdes. Oke, untuk Bapak yang dari Sawung Galing, nah, yang minta tadi jam 12 Jam 12. ditunggu. Dari Abah Suhud mintanya asmara ditunggu juga. Mohon perhatian Ya. konco-konco perangkat desa beserta BPD semuanya harus naik ke atas panggung untuk menghormati warga Dusun Tugu. Monggo Bapak Kades, Bapak Sekdes, Bapak Ketua BPD dan semuanya. Yang sudah dipanggil. Yang sudah dipanggil Yang sudah dipanggil dipersilakan naik. dipersilakan naik atas panggung Budi Wijaya. Dari Bapak Sekdes, Lagunya apa bro? Gubuk Asmoro bro. Gubuk Oke, Asmoro. siap. Gubuk Asmoro sih. Oke, monggo, yuk terima. Request bagi Gubuk Asmoro. Ayo, konco-konco BPD. Bapak Iwan, Bapak Soeharto. Yen lewat aku keringan, kubukai yen tak golere neng cagak nebak tulisan warna abang dek tondo kasih sayang jenenge Gubuk Asmoro biyen kae aku aduh
jroning ati kata tuntut saya merati aku kowe dadi garwa merga leren ning gubuk asmara yen lewat aku kelingan Oh iya. gubuk kae yen tak doleren nek jagat ebak tulisan warna abang tondo kasih sayang jenenge gubuk asmara biyen kae tak ando tresno tanpa bantal tanpa krasa bot abote ketaman asmara gubuk kae ibet wati nganti besok ora bali gubuk kae kebatito waya wekti nganti kakatrino catetan sanjroning ati kata tuntut saya merati aku kowe dadi garwa marga leren ning gubuk asmara nek gak komplit kancane gak enak nyambut gawe nek wong telu perangkat ayo Bapak BPD nah mosok lu nggodhok ae sana Pak Lurah lho godhok kancane endi anak buah iki Iya, kodok rewangi. Kula nyuwun anu Bu Didik napa? Master Mendem. Master Mendem. Nggih. Nggih, monggo yang sudah dipanggil. Sesaran kali Bapak Kepala Desa. Monggo Pak Kasun Sudarweni, Kasun Tugu, kalian Bapak BPD, Kersane monggo ketinggal Pak kompak. Suwanto. Mboten napa-napa, mingga mawon. Nggih, penghormatan Bapak. Monggo pundi niki piyantune Bapak, monggo langsung kemawon Pak satset buat-but. Enggen saderenge lagu kula batesi lho. Nggih, Jenengan monggo mriki. Pak. Mboten napa-napa. Pak Kasun. Pak BPD, Pak Harto, monggo. Bapak. Apa sudah ada pergerakan Bapak? Monggo Pak Kasun, terutama Pak Kasun Tugu. Nggih. Monggo kali nenggo Nggih. langsung dianu Pak. Request Master Mendem Iki duet. paling. Oh, bukan. Oh, bukan ya. Oh, saya kira ini. Selamat datang untuk Mama Hera. Kemarin bulan berapa nih? Awak Dewi Desember, Mas. Mama Hera. Monggo Pak Wakil. Ayo Pak, monggo.
kanca kuleren nonduga dong kake wae menurutku wis ora rumah. Matur suwun. Nggih, matur semanun. Mister Mendem sampun kula. Permintaan ngujiwat, Mbak. Oh, ngejiwat. Nggih. Jiwat. Lu jiwat versine koplo napa langgam? Gino, boten pamer juga gak sombong. Nggih. Besok tugasnya LBWJ dan daerah Nggih. Cinandang. Cinandang, Mas. Udah apa? Nggih, Cinandang. Tapi ya rek bebas iki. Jan tanda kusite ku pawin telek nganyang. Oh, itu aku. Oke, Nggih. makasih banget Kak. Besok tugasnya di Desa Cinandang, Nggih. Dawar, Biladong, Mojokerto. Nggih, pun supaya nggih, Mas. Ikuti terus streaming dan story ini bolo-bolo. Siap. Oke. Nggih, Mas, yang diminta lewung. Loh, Diganti lewung, oh Mas. dikasih lewong. Lewong. Diganti lewung. Kebetulan campur sarinya lewong antik. Lewung anti kalau Yang diminta lewung. lewong. Untung sing iku gak lewung. Aman deh. Yuk, Aman. monggo. Aman nggih? Aman po. Aman, asik. Lewung sudah siap. Siap no. Lah dirimu gak temen, aku gak temen. Lah dirimu depan aku ya. Ayo no.
jono. Itu apa trek le? Gerigis tuh, gerigis. Nggih. Gerigis. Setelah gerigis make tembang terakhir jam 12 gini. Waktune nggih sampun mepet. Pernah sing nyanyi ta? Oh. Nembang piyambak. Oh, gerigis. Gerigis yang diminta. Nada Jawa beliau. Nada Jawa. Untuk warang gonoku dirimu sebagai background aja deh. Apa Mas Afa? Warang gonoku dirimu Siap. sebagai background. Iya. Bapaknya nembang piyambak nyanyi sendiri. Nada Iya. Jawa. Iya Mas. Aku ya bisa kayak MC kayak tadi. Oke, monggo yuk delimu sacet balo. Mangga bala. Gerigis aduh udan gerigis. Saya suwe adem tutuke. Aku warita apa tahan dirasakno. Eman tu di eman kari seruan cari di kota lisan. Aduh ojo